lon kowe. Kowe garemu lon tanah. Pringe urip. Oh, pringe urip dhewe. Wah, setan. Pringe urip dhewe. Pringe urip dhewe. Urip dhewe pringe. Kowe pipone wae. Kayak ngono bahayane. Iki saman wis. Urip dhewe pipone. Katetrono kan. Apa yang bahaya katetrono. Pipone kowe. Kowe langsung nembung iki kowe. Digadol-gadoli kok kowe anu, Der. Lah dipathoki aku lho tak dipathoki tok enggak usah diuruk. Apa jebul gawe kok. Selamat aku rukan Ayo engko selak longsor rek iku banyune. Tapi ora ganti iku, Der. Ora kan pipa mek ketarik tok ketarik longsor kok. Katut lemah. Ngono kok dipathoki tok ae wis. Joko pipa serepan. Kena musibah. Kali kita punya kaine anu warto. Cek sapa iku lur? Oleh warto. Warto Mombo. Rombo. Wah, iku ditembung malah dadi anu ciblon iku ndek isor. Weh, ciblon ndek isor. Pesen bodeng mbuh, urung anu. Dadi mbuh urung. Watu iku numpuk. Lah iku pas numpak